warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shalawatul. Allahumma salli wa sallim, Allahumma awsil sababa ma qara'nahu min al-Fatiha la nabiyyil musaffa. Salli ila mu'alif ahli al-kubur abainahu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alnal jannata ma'ahum. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Allahumma ajirna wa ayyimina nar. Allahumma adkhilna al-jannah. Allahumma adkhilna al-jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah wa alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli khalfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wal dahral dahirin. Allahumma aftah alayna hikmataka wa nasur alayna rahmataka ya dhal. Rabbi sahli wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa an Ibni Amr Ibni Amr bin As radhiyallahu anhu qala dawu sapa Amr asab Ibnu Amr qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amr bin As menika penasehat politikipun Sayyidina Muawiyah. Qala Ibnu Amr qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allahumma musarrifal qulub sarif qulubana ala tu'antik. Gitu ane Kanjeng Nabi ndonga ngaten sebagai pelajaran dhateng umatipun supaya umatipun menika berdoa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, supaya kamu sekalian takwa kepada Allah. Sebenar-benarnya takwa, sahakipun takwa. Takwa yang maksimal, takwa yang benar. Ayat menika ketika diterima oleh para sahabat, sahabat sangat berat bagaimana bisa takwa kepada Allah sebenar-benarnya takwa. Lantas turun ayat fattaqullaha mastata'tum, takutlah kamu sekalian kepada Allah sesuai dengan kemampuannya. Taat datang Allah sesuai dengan kemampuannya, takwa datang Allah niki sesuai dengan kemampuannya. Mungkin berbeda takwanya kelas tinggi kali takwanya orang yang beten kelas tinggi niku berbeda. Misalkan mawon contoh hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, apa yang dilakukan oleh orang-orang baik menika merupakan kebaikan. Niku dianggap oleh orang-orang yang kelas tinggi yang didekatkan kepada Allah itu masih keburukan. Orang saya melakukan kebaikan namun mungkin kelas tinggi niku belum baik. Contoh mawon, kalau orang-orang baik menika sholat jamaah saya, nusat qobliyah dan ba'diyah terus wiridan saya. Mungkin orang-orang yang kelas tinggi niki berbeda lagi. Wonten orang kelas tinggi menika misalkan piyambakipun salat isya niku sampai madhep datang Allah sampai subuh mboten batal mboten napa niku. Kelas tinggi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan sampai kamu sekalian mati kecuali mati dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam. Niki artosipun inggih menika
tiang lakoni agamane Allah menika supaya istiqomah, supaya istiqomah sampai mati. Boten dipun pedot-pedot kan wonten tiang niku misalkan mawon asal yang lakoni agamane Allah salat dan lain-lain lajeng dipun putus. Boten ngoten namung nggih salat dan nglakoni perintahipun agamanipun Allah niku sampai mati. Mungkin mata al-insan alama ya'is, manusia menika mati niku biasanipun sesuai dengan kebiasaanipun, sesuai dengan kebiasaanipun. Mungkin tiang kebut-kebutan biasa mati nipun tabrakan kecelakaan. Yang ahli sholat mungkin biasanya mati ini pun habis sholat dan lain-lain. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma Allah musarif al-qulub, sarif qulubana ala ta'atik. Fadilat Allah. Allahumma Allah musarif al-qulubi hadzat ayya musarif qulub hadzat kang bulak balekake piro-piro ati. Dados ati menika mboten pernah diam ke hati niku. Yang Arab niki menamai hati salipun hati niku bolak-balik. Kadang ngeten, kadang ngeten, kadang ngeten, kadang ngeten. Mboten stabil niku. Niku hati. Misalkan hati nggih kadang ingat akhirat, kadang boten ingat akhirat, kadang ingat persoalan dunia lupa dengan persoalan akhirat niku hati. Dan kadang tiang simpati kalih si fulan, kadang-kadang boten niku hati. Lah sebenaripun inggih menika kebaikanipun tiang niku sumberipun wonten hati menika. Setan niku lek selagi manusia menika urip nggih niki mboten lepas piyambakipun menika dipun godha dening setan. Kalau setan kan males, kan mboten salat, kan nakal nggih niku setan. Setan niki mboten putus asa. Terus menempel datang tiang gudo terus betul tunggal kali setan menika mboten mati, mati ini pun mungkin hari kiamat. Mana mana terus mboten mati ini pun mungkin hari kiamat. Itu permintaan permintaan iblis jadi Allah dipun ijabahi. Iblis niku minta dipun tunda kematianipun. Jadi Allah dipun ijabai, terus iblis yang gadah anak ini setan-setan. Mungkin wonten dawuhipun kitab niku, kratone iblis menika teng tengah laut. Itu teng tengah laut. Nah iblis niku saged mulah malih, setan niku saged mulah malih. Lah mungkin mawon, mungkin misalkan mawon setan malih tiang perempuan cantik, setan malih ngaten-ngaten iku saged mawon. Dan juga ada indikasi mungkin jangan-jangan ratu kidul niku iblis niku jangan-jangan nggih. Sekan saged mendo-mendo. Lah kalau tiang menika boten zikir datang Allah. Boten ingat Allah. Allah boten membaca la ilaha illallah, boten baca la haula wala quwata illa billah, boten baca astaghfirullahal azim atau boten maca selawat atau boten ngaji, menika tiyang niki mudah sekali digodha dening setan. Lah mungkin teng hati ini pun tiang niku setan niki
Tiang niku tempat perang antara pengaruh setan dan pengaruh pun malaikat. Kalau sosokipun tiang menika mboten sae, iki berarti peperangan menika wau dimenangkan oleh setan. Namun bila mana sosokipun tiang menika sae, lah berarti peperangan menika dimenangkan oleh malaikat. Namun iki mboten selalu, mboten kontinu, mboten terus malaikat menang terus iku mboten. Kadang kalah, kadang menang, kecuali Nabi mawon. Kecuali Nabi mawon. Nanti yang akan dungo, datang kusi Allah. Kata Tuhan, ya Allahumma musarif al-kulub, sarif kulubana. Sarif ngeng, ya musarif, hadat kambulak balik kurang arti, sarif ngengokno panjenengan, atau ngengokno sopa panjenengan. Kulubana ing pira-pira ati kita dan engko akan ala taatika ing asa taat panjenengan dan nyun dateng Allah supaya ati kita menika menuju taat dateng Allah, menuju taat dateng Allah. Sebab inggih menika kan kathah tiang menika hatinipun menika mboten berhubungan kalian Allah, mboten zikir dan lain-lain. Dan mungkin secara ringkas niku, man ba'udha 'anil ulama faqad halak. Kalau tiang menika jauh dari ulama, mboten ngaji, niku biasane pun tiang niki mboten karuan. Mboten karuan sak karepe dhewe niku. Nusaulak sakleb dewi kan betul-betul beda ni kalau hewan. Hewan kan namun mangan mawon, mangan turu, betul-betul. Hewan itu melebu mesir solat betul-betul. Nah, itu manusia betul-betul itu wow, tongkrong. Napa malih ingin menikah? Kanjeng Nabi niki. Nyukani pelajar-pelajar datang sahabat ini kata sangat. Di antara nggih menika seorang pemuda. Seorang pemuda menika tenagane kuat. Nafsunipun sahwatipun kuat. Niku seorang pemuda. Sahwatnya kuat, hawa nafsunya kuat, kemauannya kuat, fisiknya kuat. Niki bila mana seorang pemuda menika tidak ada zikir dalam hatinya, tidak ingat datang Allah, maka seorang pemuda niku wau biasane pun kelakuan niki ngawur sekalipun piyambak niku. Kluntang-kluntung, keluyuran mboten salat, mboten ibadah. Terus mungkin senang tawuran, karena hawa nafsu ini sedang kuat-kuatipun. Makanya seorang pemuda niki bila mana tidak ibadah, tidak berzikir, niki bisa membahayakan kepada orang lain dan bisa membahayakan kepada dirinya sendiri. Membahayakan orang lain, misalnya ngamuk, wong dipukuli, membahayakan diri sendiri kadang buatan sholat, buatan ibadah. Niki pengaruhipun zikir tu memberi kini kuwau. Dan seperti pun lek tiang niki pengen saya, ya supaya hati ini pun menika selalu ingat datang Allah. Juga Allah, Allah tu. Allah bidzikrillah tatma'innul qulub. Dengan zikir niku hati menika akan anteng, hati menika akan tenang. Dalam ilmu agama menika ingkang diperhatikan menika hati. Hati resik, saking sentimen. Hati niki mboten mungkin bersih, mboten mungkin kecuali Nabi mawon. Kiai pun berpotensi hati ini pun kotor. Tiang alim pun berpotensi hati ini pun kotor. Wali pun
berpotensi hati ini pun kotor. Namung Nabi mawon cumbi. Sing ati resik niku namung Nabi mawon. Terus siang sing bener niku namung Nabi mawon. Saya Nabi kadah dosa, kadah salah. Namun sebaik-baiknya orang yang berdosa, sebaik-baiknya orang yang bersalah, menika orang yang mau tobat nggih, mungkin at-taib kama la dzambalah. Orang yang tobat menika seperti halnya tidak punya dosa niku. Terus tobat niki mboten saged ditawar. Finisi pun tiang niku, puncake pun tiang, akhirnya kadah tobat. Terus makna zikir mungkin luas gitu. Yang sholat juga zikir, ngaji gitu zikir. Bahkan lebih daripada zikir ngaji menika. Sebab dengan ngaji yang ingat Allah, ingat semerap kebaikan-kebaikan untuk dilakukan, semerap keburukan-keburukan untuk dijauhi. Lah Kanjeng Nabi diperintah dening Allah untuk ngajak tiang niku masuk Islam niku untuk kebaikan manusia niku sendiri. Allah niku mboten butuh kalih ibadah kita menika mboten butuh. Niku Allah. Terus kita salat niku kepentingane nggih damel awak kita piyambak. Kita sae kepentingane damel awak kita piyambak. Tiang niku mboten saged nggih mboten angsal. Urip mentang-mentang niku mboten angsal. Kaya-kaya piyambakipun niku kuat terus kan mboten. Suatu saat piyambakipun ambruk nggih. Wa misalkan mawon, masa yang rusak kados napa mawon, yang gadah kekuatan napa mawon. Kalau piyambakipun mungkin lara nggih ambruk, piyambak tuwa nggih ambruk, manipun tiyang niku urip menika mboten angsal sombong mentang-mentang. Suatu saat yang niku akan ambruk, hanya menunggu waktu mawon, menunggu waktu mawon. Terus wong sing gotot-gotot nggih petinju-petinju akhirnya pun tuwek nggih ambruk. Terus mati ujung-ujungipun. Wa hadis apa muslimun Imam Muslim niku doa nggih, Allahumma musarrifal qulub sarif kulubana ala tu'atik, atau ya musarifal kulub sarif kulubana ala tu'atik, atau ingin menikah malih nikah ya muqalibal kulub sabit kulubana ala tu'atik, hezat yang bulat balik ke hati sebatas hati kulon menikah panjen tetepakan datang agama panjenengan yang ngelakoni agama panjen hati niku kadang ingat sholat kadang boten, kadang ingat datang Allah kadang boten. Kalau dalam ilmu agama niki kang diperhatikan menika hati, hawa nafsu kedah dipekek, hawa nafsu kedah dipekek, hawa nafsu lek dipun turuti jangan ngamukan, niku hawa nafsu melukai orang lain, dipun umbar niku hawa nafsu. Lah hawa nafsu menika tiang menikah mboten saged, puas niku mboten saged. Mboten wonten puasipun. Misalkan tiang dipun puasakan, dipun senengakan kados napa mawon, mboten wonten puasipun menika. Mungkin tiang-tiang mboten niku wau ujungipun kematian. Dengan arti piyambakipun menika minum pil melebihi dosis, malah informasi mboten teng Jepang niki dunia maju cumbi. Niki justru tiang bunuh diri niku kathah. Minum pil, minum anu. Malah ten negara pundi kan wonten niku menyiapkan alat untuk bunuh diri niku. Dan niku ajaran kita niku mboten ngoten niku wau. Bunuh diri niku mboten pareng. Selagi tiang menika batin zikir datang Allah, batin ingat datang Allah, tidak ada hubungan kalian Allah, nggih tiyang niku uripipun gersang. Uripipun gersang.
Tiang niku mboten zikir dhateng Allah, mungkin hubungan pun malih. Tiang niku kluyar-kluyur. Dulan-dulan. Niku cupi hati niku nggih. Pikiran nggih mungkin nggih ubah terus satu ubah. Sehingga piyambak mboten tenang. Namun lek tiang niku zikir dhateng Allah, niki anteng. Niku pengalipun hati. Wan Abdurrahman sing Abdurrahman radhiyallahu anhu Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kami ta'awadzu ta'awadzu nyuwun raksa sapa sira kabeh billahi kan Allah min jahdil bala'i saking masakote blai masakat tunggu rekosoni belain jahdil bala terus corona dan lain-lain kita nyuwun dhateng Allah perlindungan itu wate sakok ila nemu ciloko sakok niku sebaliknya kebahagiaan itu nyuwun dhateng Allah dilindungi saking menemukan rekosane pun belai. Nyun dhateng Allah dilindungi saking menemukan ciloko tidak kebahagiaan. Wasil qada ilan nyun dhateng Allah saking alani putusan. Kan putusanipun Gusti Allah niki boten kabeh niku sae. Namun misalkan tiang kecelakaan kan putusan pun Allah. Manikpun kalau tiang niki menemukan hal-hal yang tidak baik, menika kan nyalahkan piyambakipun. Berdoa napa mboten. Lah adapun tiang sudah berdoa, piyambakipun menika dening Allah diberi musibah atau kecelakaan. Niki musibah niku wau dipunringankan dening Allah. Misalkan mawon mesine piambe pun niku kejegur jurang, niku namung kejegur kali. Salah satu contoh. Nyuwun perlindungan saking Allah saking putusanipun alanipun putusanipun Allah niku. Nyuwun perlindungan. Ya kabeh yang mutus menika Allah. Namun kita nyuwun ingkang sae-sae. Wa sa'ada ilan nyondosa saking bungah lacute pirapa musuh. Nyuwun dhateng Allah inggih menika. Nyuwun perlindungan kalian Allah saking sentimening. Orang-orang yang sentimen musuh niku. Samatah niki musuh niku nggih, alamatipun musuh inggih menika lek kita susah piambe pun seneng. Niku musuh. Orang yang tidak simpati kepada kita. Lek kita seneng piambe pun susah. Niku samatatil a'da niku. Niku mboten sae nggih. Lah kita menika tinggal orang lain seneng, kita malu seneng. Niku asal ganjaran. Yang lain susah, kita ikut prihatin. Niku asal ganjaran. Terus jangan sampai kita menikah berharap jelek kepada orang Muslim lain. Walaupun kita menikah dipun sakiti, sebab ingin menikah. Ajaripun agama menika ihsan berbuat baik kepada orang lain walaupun orang lain wau berbuat jelek kepada diri kita niku. Terus kejelekan iki jangan dibalas dengan kejelekan. Iki ajaripun agama. Mane mungkin wong kelas tinggi niku nggih. Lah ditonyo mboten nonyo malih niku. Sing ditonyo malah didongaaken ghafarallahu laka.
Muka-muka kita diapura kalau Gusti Allah. Lha napa sebab dipukulkan angsal ganjaran niku. Diangkat derajatipun dening Allah. Lha kan mboten pantas oleh ganjaran masuk sing dadosaken angsal ganjaran sedungaken elek kan mboten pantas. Niku tiyang kelas tinggi nggih. Kelas tinggi. Dieleki niku ngapiki. Niku kelas tinggi. Terus kita menika keburukan orang lain niki jangan sampai kita menika menjadikan kita niku berbuat buruk niku ajaran agama, ajaran agama. Al muksin man aksana ila man asa. Innallaha yuhibbul muksinin. Orang yang berbuat baik niki dening Allah dipun cintai, dipun ganjar. Muksin niki definisinipun orang yang berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Iku terhadap orang lain mawon ngoten. Napa malih terhadap keluarga, terhadap anak. Sebagian menika menonjolkan memaafkan niku, memaafkan, memaklumi niku, memaklumi. Mutafakan alaih Ibrahim Muslim. Wa riwayat qolat Sufyan asuku mamang sapa ingsun ansitun iku zitu nambah sen wahidan tan ing siji min hasaking arba wa jatil bala ila akhirih wa anhu wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.